pro saking doyo cipto lan karsos, tunggaling kajeng, gada bobot ekonomi inggil, lumantar dipundamel karya seni. dasar pakiseso Ukiranaga no ingkang nembe tarung kalian peksi garuda menika mujudaken satunggaling karya seni ingkang dipun asilaken dening Lek Besur saking dusun Guwo Triwidadi Pacangan Bantul Sinaosa nembe dados utuh pitung dasanan persen ewas semanten sampun kawujud satunggaling karya seni ingkang endah lan gadhah bobot seni ingkang inggil Kanthi raos ingkang sabar lan telatos Lek Besur mbabar ciptaroso lan karsanipun ing satunggaling kajeng munggur Sisik naga dipun tata setunggalan beko setunggalgina akan tatah mirunggan. Kajawi peksi garuda lan naga ingkang tembe tarung meika. Lek besur bisa sampun ngasilahkan puluhan asil seni ukir, kanthi maneka weni bentuk lan ukuran. Lek besur meratelaken billik ingsal betik nindakenho ngukir meiko mbeten pikantuk pas naon ingkang mirunggan. Ananging namung sinau piyambak kanti ootodiak. damel kerajinan ukir kajjeng menika ugi nempi kawiwitan Rikola Toms pageblo covid 19 jalaran nalika Toms pageblok usaha kerajinan jaranke panipun radi sepi pesennan lan tanggapan ususananipun piyambakipun gada oto-oto damel seni menika kanggeh ngisi wekdalipun Miturut lek besur ing salal beting damel kerajinan menika pancen boten saged cepet kawujud ananging betaken satunggaling inspirasi ingkang wekdalipun boten sagetipun tentakken. menawi kawontenan penggali pun nemmbe sekeco ide-ide lan gambaran Cakrik ingkang baditipun damel saged medal Mekaten Kimawon Ingkawontenan ingkang mekatan meika piyambakipun lajeng olah bahan kajeng jatos menopotini Munggur sa perlu kangge papan babar Cipta rasalan garsanipun Sewalipun menawi penggalii pun nembe kirangmut piyambaki pun ugi kadostine kecalan ide. Setunggal ukiran menikau membedakan jangkau ingkang boten saka tipun peste Asiling kerajinan menika tipun kerto aji wibetigang atusan ewu tumuki yutanan rupiah, gumantung kalian ageng aletipun ukuran sarton jelimeting coronda melipun.